Rene ditakoni siji padha apa? Iki lho barike kok ngene. Alah. Kawan ngakoni. Takoni. Padha apa kok padha ning kene ditakoni? Aku tak mulai sing ganteng. Rene. Iwak nila dipakani cacing. Tegese, apa. Rene. Ya aku ki ape dune pasar iku lho kok. Arep ning pasar, ora ngerti po ganggangan kono udan. Lah aku nggo Lah matur. wedok ayu-ayu nek kepleset. Ngono piye? Sik di. Tak omongane arep ning ndi? Peneng pasar, Kang. Arep ning pasar. Iya. Rene, Dik. Ape adol gethuk, Mas. Alah. Dik, Iya, Mas. kowe gelem kerja apa ora? Belum no. Kerja bayarane gede lho. Kerja apa iku? Alah kerjane penak. Penak. Tenan. Lah iki mang ape tak dol kabeh, Re. Alah aja didol jak kerja ae engko ning kono. Kerja apa iku kok Iku- penak? Wis pokoke kerjane penak, mung nongkrong ngopi. Kerja nongkrong api. Iya. Lah. Lah ya yang ngono ya. Bayarane pira? Hai, tak perkara bayaran iku sak njalukmu. Lho, tenan? Tenan. Tenan lho, Mas. Iya. Piye? Cocok. Ketok ae timbang kowe do tanduk do. Lah, timbang kowe ning pasar, blonjo tak mikir sesuk nggo blonjo apa lah mending kerja. Wis aku gelem kerja wis ya gelem lah ya. Ya, ayo, ning kene lho kerjane ayo. Ayo. Oh. Yen to perkara golek perawan iku tak kira masalah gampang. Wis entuk. Apa wis entuk apa? Wis entuk tenan apa ora? Ya tetep wis entuk cacahe 44. 44. Kudune perawan kabeh. Ora kleru lho ya. Oh. Di. Ayo, boleh. Aku percaya, gendut sekayon kuwi wah, perawane ayu-ayu ngene. Gendut sekayon. Ini. Apa sing ikon? Iki apa yo perawan apa iki? Lah jajan tiri-tiri kaya iku karyawan. Jarum. Yo, Iki perawan tenan. wah, yen Kenapa boboane kuwi? Kang. Hah? Kang. Sambil dituliti, Kang. Mas Nek Use. ora ngandel nyah dili. Rumah saku iki wis ora perawan. Lah. Ada perawan kok tak ana sambel dititi barang ora ora. Sampeyan ora percaya nek aku perawan tilik. Aku sampeyan nek roh ngono iku malah saya kurang ajar. Senajan piye lah aku ora bakal seneng karo wong iku. Tenan. Aku ngalungi Sulastri. Modus ah. Ora tak ngerti nek mau tak lirik. Kang. Jajal tilik iku rak kowe dililing. Aku sing nilih. Lho, sampeyan lho. Gatur adone gatur. Lanang iki gatuke wedok. Masane kuwi kakang panutan iki katresnanku. Lah mengko nek roh diwun mau ada sepencok tak cukup. Malah saya kurang ajar, Kakang. Sik. Ora ono kelantungan nih, Rene. Kula Perawan. perawan. Ya nek perawan ayo melok aku. Mata pundi? Wis. Wis to. Kayak kepengin untuk bayaran akeh. Jangan. Wis ora apa-apa wis kok. Mata mriki mawon. Ayo. Ayo. Kurang ajar kowe, Kakang. Ora apa-apa.
bagianku. Iya. Ayo ke kuat apa ora? Junjung, junjung. Ayo. Ayo. Gendro. Ora kuat. Bocah cilik malah karo gendong. Saiki wis ana kerampungan. Saya siji kan tawe kan. Piye? Loh, Saiki mau. ini kono bagi aku iki. Saiki wis lakon. Nggih, sampun Kowe wae sing hati-hati. Iki urung tan wuru mau wong-wong Karang Pradesan mesti goleki anak-anake. Mergo kowe sing hati-hati, aja nganti dingerteni wong koso ing desa. Nggih, nggih. Ya. Aja nganti mangerteni Wong wong-wong menawa nang biyen-biyene tak pasrahke karo kowe. Nggih, nggih. Sampai ngurus itu menika mon. Iki. Awake dhewe wis padha hati-hati iki. Mergo ngopo? Iku ngono prawan sing sakmono kae. Awake dhewe sembelih. Ayo. Ayo. Prawan Kunti. Prawan Kunti. Kok bedok, bobo kowe. Oh, jampe kowe iki. Anu aja kowe kowe iki. Aku tak takon karo kowe kabeh. Takon kepiye? Sopo sejatine kowe? Lah kok kowe ana ing papan cedhak ana ing Prambanan. Kula saking aku saking Iki lah iki nek wong salah. waduh Gak lagem tembune. Kamu kok blok sudah wae Bloko suto. blok sudah wae aku sing ngenteni prawan Haji iki nek ngono aja kesuwen. Iki dicekel karo
goblok piye? Wis kena musuh pasak jel. Dong aku dijojol kok mati kok. Mas, pancang. Ora mempan baleni. Ayo. Aku sing petik. Musuh iki kudune ngono. Ora lara. Ora lara. Tapi pas pulung ati yo lara isane. Ayo Tatang. Tatang. Yo. Hei! Hei! 1 2 3 4 5. Apa? Nek wani mundur. Loh, Piye nek? Bocah cilik nek omongan sing tenanan. Piye? Kok nek wani mundur iki piye? Nek wani apa ora? Yo ora wani no 1 4 5. Tak contoni tek ketek gobloke iku lho. Piye? Hei! 1 2 3 4 5. iya. Yen wani iki lho musuhmu. Ngono. Gak le. Ya enteng no. Hei! Hei! 1 2 3 4 5. Yo! Nek wani maju. Maju ora wani. Oh. Pancen wong limo yo gletano aku. Lah lambene yo plenya-plene kok. Piye nek? Kowe nek nantang 5 bareng kowe sing nemu. Nek wani jen go jen. Jen pakai jen. Yo. Oke. Anak sapa kowe? Baik kita nantang aku. Iya. Ojo ngagur. Kowe wani karo aku. Yo wani yo kale bojone Mayu. Del. Gak iso aku Del. Sing iso ngatasi ke bloko iku. Hei, piye? Sopo sebutannya? Yo, kaya kowe yo wani blok kono. Kewane aku tenan. Yo wani. Tenan. Yo. Yo njaluk piye? Saiki monggo. Saiki ya. Ayo. Sakit. Yo ayo ah. Gelem ora? Sakit. Ayo. Sakit. Gelem ora? Sakit. Ayo. Sakit. Ayo. Sakit. Ayo. Sakit. Lah kuwi goblok. Piye? Kowe nek ditaplok ditangkis. Ditangkis. Tangkis. Lah iku bang wis. Goblok iki apa? Delon tak Piye? tontoni. Hei! Kowe gak kowe dingenekno lagi ngene. Kowe Yo telat kok. menyorokkan nyawamu piye jane? Cepetan. Kowe nek gak wani mundur sih. Yo yo. Oh,
kowe. Ora sido nek ngono. Aja wedi ya. Lah awake gedene kok. Yo nganti kok ben ora tekan-tekan nanti kan, Bud. Aja wedi. Woi, Mantap kok gagal. tanah aku karo kamu. Hei. Kowe nek anu cah iku sing halus ae. Halus sing kok piye? Lah kowe dinger tangane ku piye wis? Tangan ijine. Iji aman. Tangan kene. Lah sisi to. Sini. Lah aku. Tak tenan ah. Aku sakit malah. Hei, piye? Ya toprak kok ya sangu onde-onde masalah. Ya sangu onde-onde lho sapa? Lah iku apa? Iki gak onde-onde lho. Ya Allah. Apa? Apa iki? Apa? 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 Tunggu, penek tenan tak ayo. Lagi piye? Aku aslinya kangen nek kene. Wis setahun lho aku lho. Kangen karo aku. Terus. Raya aku. Alah, awak di sini kok kayak cebong.
Gak mentolo, sumpah gak mentolo. Lah iki yo ora dudu nantang lho. Yo ngomong karo aku. Hei! Sesuk limbale cedak wis ngono ae. Mbok salah meneh.
tangan. Koncoran padha basa-basa pindho babatan bace. Mung pisah wiji apa kisih wani papan kene. Wis dadi sumpahing prajurit yen to peperangan durung temekane pati ora bakal mundur. Banjur sukarepke. Sing tak karepake, ayo ditontokke kuwe apa aku sing bakal temekane pati. Ayo tekan kowe. Ajurit, cukup. Yen to peperangan mau ngeduk kandele kowe atau sing balang tak karepake. Banjur karepke. Sing tak karepake elehno mripatmu yen to kowe bisa ngembari kawujudan aku bakal sembah Malah ping sewu paring basane aku ora bakal wedi. elehno oleh kawujudan Ora mung kowe.
awake dhewe iki minangka ibulane dia. Partai tambahan. Oh, nah. Lamene kaya ngene iki mung jane iki ketok apa iki. Alah Kakang kowe iki goblok kata kena YouTube atau buka HP atau kena TikTok atau kena Facebook kowe iki. Ora iki ngono ketok Satria Utama Kak. Satria Utama iku dipun sesepuh dening bapakno daging malah bapakno daging sing bakulan daging ning pasar Juwana lho Kak. Oh alah ketoprak apik ngene ketoprak apik ngene iki jan-jane legane pira. Iyalah kowe iki goblok. Wong iki ngono ketoprak iki jian kontakno daging iki masalah rego iki pokoke rego kanca ngono lho Kak. Oh alah berarti iku masalah rego kok nek dilembuk ngono maksudnya iki. Iya bener kuwi bener. Ngono lho Kang jajane iki ngene lho Kang ngene. Iki awake dhewe iki minangka awake dhewe iki cek bulan Syawal. Cek bulan Syawal iki kan ya awake dhewe wajib netepi wajib lahir batin ngono. Kowe nek pantun bola. Oh alah. Kalau pantun aku ya duwe ngono. Dungokno kupingmu ngene lho ngene. Ning Surabaya Brapas ning Banjarmasin. Iki ketoprak Satria Utama ngucapke minalidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin ngono lho. Walah iya bener. Ya wis, ayo padha tepi wajib ning guri ben gak metu mbak tangane sewayu-wayu ngono lho. Ayo. Aku gumun. Lan gumun Pak. Ana sak dhuwure gunung kae. Ana kayon kang gedhe. Ning yo gene akeh tilas-tilas inuman. Akeh balung kang padha bungas. Monggo yen aku nitik lan balung kae cethuk. Kae balunge bocah wadon. Katitik ugel tangan kira sing kapet bocah kae sausak mudhun sangka Gunung Ijo. Ana sak ngisore Gunung Ijo saben-saben ketemu marang paungan isine mung ngadok lan ngadok. Sasujono sajroning batin. Ana kedadian apa? Lan kahanan apa ning desa iki? Monggo kayana desa. Coba. Aku tak cedhak lan arep takon, ana apa ing desa?
gini lawang padha ditulis. Sentil padha mati, isine mung weteng lan weteng. Sujana kangen. Kaya ana glebete paungan. Cuk, tak cedhakane paungan. Gusti. Iki wis eneng tanggung jawabmu. Mergo ana ing prambanan ilange para prawan. Iki ana menungsa sing nyolowadi. Tegese iki mbok menawa ya iki sing nyolong para prawan-prawan ana ing prambanan. Mula takono nek duwe jenenge sapa, nek duwe desa desane endi, takono. Kok nakokno aku? Ya takono. Lah wong tembungmu kok ngarep ritik kok ngono. Tekon wae ora wani. Ya, apa kowe wani? Kowe wani? Wani lho. Ah takono. Tak takokno. Heeh. Gus. Oi. Ora kowe. Kae. Gus kono ya. Kae tak bagus. Ah, laku. Kapan rong ngerti ya? Gus. Aku pancen durung tepung karo kowe. Sak tenane kowe jeneng sapa? Saka ngendi papan gunungmu? Aku maiso jenar. Maiso jenar. Maiso jenar. Jenenge. Ah, wong ngerti. Lawong saka ngendi? Ora dong kaya rekayang wong kliyan kabur kanginan. Ah, pas lagi iki. Aku wis duweni rasa cubiya. Nek ana menungsa jenenge wis didoke. Ning papan dununge kok ora diwenehi ngerti. Iki kudune kowe duweni rasa curiga lho. Cubiya mererenge. Lah iya. Aku metho sinyal mati. Kamangka ana ing desa Prambanan iki akeh prawan-prawan sing padha ilang. Monggo iki anane iki wayah-wayah jendera. Iki wayah dudu wayah wis. Ah, iki ana wong sing ora saka Prambanan iki mlebu ana ing desa Prambanan. Iki nyolowadi tenan iki. Lu bener, as cekel ae kok wis. Wis Cekel ae. Kowe iki sapa? Dene nyandhek pantahkun karo jeneng. iki kakangku Bawersa. Aku Gagak Ijo. Bareksa ing gagak. Heeh. Sumingkira wena dalan. Aku arep mlebu ning desa. Wah. Iki malah kepenak ndeke rekoso aku. Iki ning gone desaku dhewe. Kamangka desane iki akeh para prawan sing lagi ilang. Lah kok arep dienggo ya? Ya wong Jawa. Ora ngono. Apa? Wis bener. Apa? Akeh prawan sing padha ilang ana ing desa Prambanan. Mula aku sing tinanggenah tungguk kemit jaga katetremane ana ing Prambanan. Yur sambung lan rapete karo Mas Jenarapa. Dene kowe ndongeng sing kaya ngono. Aku bisa dudut paukon ilange prawan saka Prambanan kuwe sing nyolong. Mesti kuwe sing nyolong ilange para prawan ana ing Prambanan. Jalan kowe Bareksa. Yo, Kena ke kekandan. Ning kekandan sing nganggo waton, aja mung waton kondo. Kanthi bukti lan apa yen kecubi lan sujana marang aku. buktine prawan Prambanan akeh sing padha ilang. Yur seksine sapa kowe ndakwa karo aku? Seksine kakangku Bawersa. Apa kowe ngerti dhewe? Pancen aku ora ngerti. Ah, padha. Nanging sisih kulon etan kae kebrak balung-balung. Etan kulon apa kulon etan? Sisih kulon karo setan ngono wingi. Yo. Barisan gak keju. Oh. Ngerti yo. Babar pisan aku ora sambung lan rapete karo ilange prawan-prawan Prambanan. Prambanan iki aku sing tinanggenah. Nek kowe ora gelem ngaku yen to kowe iki mau nyolong sakabehing para prawan saka Prambanan, apa aku kudu rudha paripeksa
ngakoni supayane kowe gelem ngaku yen to kowe nyolong para prawan. Yen peksa kowe ngudo kae peksa marang aku, yen aku wani kepiye? Kowe bakal wani. Iki dudu ana ing tlatahmu, ora ana ing wilayahmu. Iki ana ing tlatah Prambanan. Ya tuju. Pancen bener. Ora ape wani-wani sing bangga bondo pawitan kendel iki apa? Kowe nak wani yo. Wani cekel Loh, nek kowe wani yo. Lah kowe Ora. lho. Yo menterengmu ngono wani ke gener wani. Ngene lho banter suarane aja nganti dikalahke. Ngono. Kesuwen. Wani aku. Wani tenan. Yo, wis. Tak bilane kok guri kowe. Pak iso jenak. Yen to maling ngaku paku Ah. bakal kebak. Jodan. Cekel. Kowe gelem ora gelem melu aku. Kena lan gelem melu kowe yen aku sekali. Panggaweane bau rasa karo gagak ijo. Cara menterenge iki dadi ontang-ontange wong saka Prambanan. Nek cara kasarane dadi jegere wong Prambanan. Cepat, bapak. Ya, tak limpe ora kena. Tak limpe ora kena. Kurang hati-hati. Ora apa-apa. Atos balunge wis ngrasake. Pancen bener. Iki nak nganggo kepelaning tangan, terus atosing balung, kandele kulit, ora ana rakunge. Sing nduk karno iki piye? Nek kowe pancen duweni aji Jaya Kawijayan, Ya, amakno. Ning kowe duwe ora? ora. Yo duwe no. Wong dadi jegere wong Bareng. Bareng ae. Cepet! Oh, Sosro! Mergo pawangan kae. Awan kae. Sopo kang dadi aran? Aku masih jelas. Kowe meso jenar. Bali Siroso. Tiba kosok baline tepungake. Aku dalang mantingan. Dalang mantingan kae. Aku Demang Penanggalan. Demang Penanggalan. Kowe wong bengkanane mapan ing tlatah Prambanan monggo ngepasi prawan padha ilang. Yen kaya ngono cetok kowe maling. Kowe cetane maling saka prawan-prawan Prambangan kae lang amarga jalaran saka tumindakmu. Kakang dalang mantingan lan Kakang Penanggalan. Ilange prawan-prawan ana ing Prambanan. Babar pisan ora ana sambung lan rabet karo Mas Jenar. Lho, yen pendakku karo aku kleru lan nganggur put banget. Ngaku yo tak cekel orang aku tak ranget Yen aku bonggo, tak sembadani. oh kena yen pancen bisa. Kurbudi. Bobasem gede. Lan panjenengan nak Mas dalang mandingan. Si kula Ana apa? Apa padha regejeng? Wonten ing tlatah Prambanan mboten tenter. Kathah prawan-prawan padha ilang. Ilange niku ten Gunung Ijo. Monggo sing wonten tiyang niki. Cetha niki maling. Dadine ilange prawan-prawan Prambanan digawa mlayu nang gone Gunung Ijo. Kok goleki sing ana mung pawongan kae. leres. Kang Sira sakloro ndakwa marang pawongan kae. Si. Yen sing nyolong kae
bocah kuwi to. Nggih. Mangke riyen nggih Pak Mas, lho, dalam mantingan lan panjenengan menawi panjenengan dakwa menika, mangke riyen kula tak klara. Nek panjenengan pengen pejahi menika monggo nang kula tak klarai langkung. Ngeten. Rikala semanten iki kula tinimbalan kalian Ndoronggung Donopati wonten ing Demak Bintara. Nggih ta? Supados nambani putranipun ingkang nandhang berat. Dereng ngantos kula lumebu ing katemenggungan, kula pinanggih Kanoman 3 cacahipun wonten ing Gapura Ngajeng. Oh, derek tetepangan. Ingkang setunggal piyayinipun ingkang namipun Gajah Khalid Senopati wonten ing Demak Bintara. Dedeg piadeke gedhe dhuwur pakulitane kuning. Ingkang angka kalih kula tetepangan ngakenipun naminipun Panengron Senopati Demak Bintara. Dedeg piadeke mboten dhuwur ning sistem menika. Lah, ingkang angka 3 kula tetepangan kalian Senopati Rangga Tohjaya ingkang pasuryanipun jebles kados panjenengan. Bobo ki asem gedhe. Ya. Rangga Tohjaya Kula pancen boten masa jenar. Mung samaran. Kula Senopati Rangga Tohjaya. Jane niki sinten? Ki Demang, anak Mas Dalamantingan. Kula, Bapak. Rahayune durung kebatut. Kae Senopati Demak Bintara nggih Rangga Tohjaya nak. Sang Senopati Kakang dalam mandingan lan jiko kakang pangganggapan. Awit sedo panjenengan dereng pirsa sinten saknyekosipun. Lho, prewonten klage tumindak lan pakarti jiko gedhe pangapura kula dhateng penjipun dados boten dados. Pak Mas, Reksa gagak ijo menika sampun pecah. Dereng menika tasih wonten sak njawenipun apa sih? yen kaya ngono aku njaluk tulung. Mau reksa lan gagak ijo iki yen durung temekaning pati mbok ya dipusat. Oh, ngaten. Ki Demang. Ayo, jalan! Ayo! Iki sing maling, tolong maling. Maling, tolong. Mau reksa. Gagak ijo. Aja ketak-ketik. Lho kata-kata pripun tanggung jawab iki sing abot kok. Bener tanggung jawabmu abot. Sampane wong tuwa enak-enak ning gone omah. Kowe bakal kewirangan. Lho kok iso kewirangan pripun? Jane iki sapa to? Iki Maisa Sinar sing nyolong Prambanan. Dudu. Ora. Dudu. Iya. Nggih. Kowe iki percaya karo wong. Ora percaya. Lho kaya tanggung jawab iki sing Kae Senopati ing Demak. Sang Senopati Rangga Tohjaya kae. Nggih. Hai. Bener. Senopati. Engko teling ngapusi. Ngapusi piye? Wong tuwa-tuwa iki ngapusi. Lho. Bener tenan apa ora? Jarane badane. Jarane aku badene. Niku leres. Lho, aja basamu. Samu basane kakek. Lah Senopati kan. Senopati ora basane. Burung ngerti. Kok nek wis gedhe Senopati lagi basa ngono lho. Kakean. Ayo. Hoi. Sing kenceng. Hoi. Aku wedi karo ki asem gedhe. Mau reksa. Nggih. Gagak ijo. Ora susah kowe ndadok kongkon kancamu yen kowe wani ketepukan dhewe. Ah, Oh. kowe apa aku? Kowe apa aku? Kowe ae. Kowe. Kowe iki sida tetepungan apa ora? Bungan. Enak kowe. Kanggi. Mati-matilah anak kowe. Ulek. Bulet ae. Bungan. Hoi. Tetepungan aja padha gojek. Tetepungan kanggo sintenanan, aja pati gojek. Loh, iki tanggung jawab. Aku iki jekel Ya tanggung. bener kabeh mau tanggung Ya jawab. kaya apa urusan?
Lho, aku jawabe kudune Yo, iki sida apa ora? alah sabar ora keneh. Oh. Kaget. Wah, gugup. Bener kowe sing jeneng Maesa Jenar. Ning jenengmu nganggo singlon samaran. Apa bener kira kowe iki mau senopati ana ing Kasultanan Demak. Demak. Demak Bintoro. Demak Bintoro, Senopati Ronggo Tojaya, ora ana loro mung sawiji aku. Sampean aduh Mati. Sumpah ana sungkem kuwalan. Sungkem sing tenanan. wis sungkem. Mati awake dhewe. Tak arep Kula nyuwun gesang Kanjeng Senopati. Gagak ijelan ki baru besok. Mergo kowe durung ngerti sapa sak mestine aku. Gedhe pangapuraku marang slira sak. Enteng, selamat di pangapura kabeh Matur sembah nuwun. Cukup yen kowe wis dipangapura cukup aja njaluk imbuh. Jan sewu nggih nak Mas Roko. Bobo kiasem iki. Kula nyuwun pirsa. Panjenengan Senopati Demak kok ngantos karoyo-royo tumuju wonten ing kapucanan. Saha panjenengan ngagem sandangan sing sarwa iki lara-laraipun kados pundi? Dongenipun alam semanten prastawon Demak Bintoro. Anispun pusaka naga sosokan sapunten. Ingkang tinanggenah tunduk kemit kahanan wonten ing Demak Bintoro namung kula pribadi Ronggo Tojaya. Wanter dawuh lan ngendikane Kanjeng Sultan. Anising pusaka bentuah wonten ing Demak Bintoro. Kula ingkang kapatah madosi. Bali lan wangsulipun naga solan sapunten namung kula piyambak. Monggo asung putih. Kados pundi? Cetha critanipun Si Adi Maesa Jenar. Nanging menapa boten langkung pragi kula kampiraken wonten kademangan Prambanan. Oh, kaya ngono. Kok yen ngono luwih Wonten mati dilepayo. kok boten sae. Yang karepmu kaya ngono ya. Ayo balik mampir nang Di sana monggo kula kampiraken wonten kademangan Prambanan. Ayo. Dadi rangi. Ayo, Ju. Nek perkara bali iki ya Terus bensine njaluk karo bos. Ayo.